ini berarti panen orang langsung di paculi yo gerak cepet sini langsung dipaculi anduri meneh nang panen meneh. Mana sih ya ini jelek aku ngeyuton nah mau kaya manen atau sing sore bingung naik Eropa tak kumis nang pasar yo ya ini urung balik wis ya ini jen gumun karo ton iki. Mana sih tak karuan nggak kayak perih ya jam 11 paling ini akan siap lah pasar aku ya balik-balik betul mereka kangkung dirol nasi ora ya wong iki sik uwake kangkunge ya apike kangkung yupon lemu-lemune jan tumis mesti enak iki kang goreng greh ngolong balik sapu aneh lah tutup balik kurang sahur lambung iki sapu aneh lah wong sak penurung balik turahan lele sampai sawi pak penurung balik ora wong iki balik kenapa marah ya lah tak iki. Oh no. Kan apa derene, Dek? Oh, alah deh, rene kok yo ora ngetok apa piye lho. Aku ki arep njaluk kangkung yutun ki ning ndi, Dik? Aku pengen nyayur kangkung. Terus ngetene kangkung nang pasar kok. Anu, Dik. Ngetene kangkung nang pasar. Lho praposo lho, Dik? Iki lho arep ndeleh segorono, kurangane tun iki mau lho. Paling sahur ora entekne kok malah sok rene kene tun iki piye ngono. Iki ngono ki lho Dek, nek anu ki jan ra ngadeg blas. Iki paling turahane tun mau iki nang kene iki. Sok nek nggon kaya ngene ora disikek kira iya tun iki. Lho kangkung kok tak omone tun kok. Nempel pengen tak oseng. Oh, engko tak omone tun kok, Dek. Ya wis. Ya ya, ha. Moro mlebu ra ngomong-ngomong moro-moro. Dadi sampe kaget aku. Jujur itu ngomongin wong ora iki. Ora ngajar wong mlebu assalamualaikum. Aku nuwun langsung duduk wong kaget to. Wis tenan.